Kenapa teh Mas Ulin rasanya pahit? Karena manisnya ada di kamu. Iya. Kiu-kiu. Terus. Ngondingin. Ngondingin. Kita lagi cerita yuk, lagi cerita. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina wa Maulana Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli alaihi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sehat, Bu? Alhamdulillah. Ayo teman ya. Bismillah, alhamdulillah. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin imamil muddaqin sayyidil ghiri muhajjalin wa ala alihi wa ashabihil mujahidin al-tahirin subhanaka la ilma lana illa ma'alamtana innaka antal alimul hakim wa idh qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima aw wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam man 'azzama maulidi kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah. Wa qala aidan man ahya sunnati faqad ahabani wa man ahabani kana ma'i fil jannah. Allahumma amma ba'd. Hadratal muhtaram al mukarram, para alim ulama, para kiai wonten ing Kebon Gadung ingkang tansah kula hormati wonten ing Kebo Gadung wonten ing Jati Barang Breb. Ingkang tansah kula hormati pengurus musala Al Amin ngarsanipun Rama Kiai Maksudi, ngarsanipun Rama Kiai Nari lan sedaya keluarga saking warga napa dene pengurus masjid musala wonten ing Kebo Gadung. Dewan Suriah Tanfidiyah Ibu Muslimat Fatayat GP Ansor Banser, rekan-rekan Nita Ibnu IPPNU yang saya banggakan, yang saya cintai, sang yening guru ngaji, guru TPQ, imam masjid, imam musola, takmir masjid, takmir musola sekebo Gadung yang tansah kulo hormati. Ingkang tansah kulo hormati jajaran poro sesepuh, bini sepuh, aji sepuh, kasepuan ingkang pono ing pamawas lebdo ing pitutur pangembating projo pandam panduming kawolodasi song-song agung Kebo Gadung popo Nur Meliati, ingkang tansah kula hormati dalas sedaya perangkat, Pak Nur Meliati, sedaya perangkat, semua perangkat, seluruh perangkat dan seperangkat-seperangkat alat sholat dibayar. Sah? Yang saya hormati bobok jajaran panitia, bobok Lukman Hakim dalas sedaya panitianipun wonten ing musala Al Amin lan ugi warga masyarakat Kebo Gadung umumipun Jati Barang ingkang tansah kula tresnani, kula hormati, kula bakteni lan mugi dipun jagi kali Allah, dipun raksa kali Pangeran. Allahumma. Bapak Ibu monggo kula dirikaken sareng-sareng manukung puji ngarsa dalam Allah Subhanahu wa taala bil qaulina alhamdulillahi rabbil orangnya nababar blas. Detik menika, hari menika, jam, menit, detik hari ini kula njenengan bisa berkumpul perlune hormat datang wios dalem Kanjeng. Kula babar blas ora nyana, ora ngliga, ora menduga.
karena sifate menungsa bisane mung berusaha. Coro bahasa Mesir romyatan min ghairi romin. Kulo pribadi bae orangnya na orang ngira orang menduga babar belas hari ini awak kulo saged pangkat saged sowan moro sebo wontening kebo gadung sedoyo atas rahmate Gusti. Alhamdulillah. Sholawat soho salam kita pasrakan kita sanjungakan dumateng baginda Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang kita nantikan yang kita harapkan syafaat milai dunia itu mungkin bincang wonten akhirat. Allahumma ya Rabbal. Pertanyaan kita malam hari ini, kenang apa sih kulon jenengan malam-malam begini pada kumpul wong enak-enak bareng isak kue pada klekar nang mester karo nyetel kipas angin karo nata bantal nyekel remote nonton kita nge kon jenengan ngalaih mangkat enak-enak turun enak-enak medang enak-enak nyawang lintang rembulan karo nyawang nonton TV nonton ikatan tapi kalau jenengan kok keraya-raya pada umpel-umpelan pada kumpul jagung lemprak jenenge praktis jagungnya lemprak bokonge ngati-hati sing pada nganggo daster pada nganggo kue ngati-hati bukan orang-orang mlebu kantor kelurahan sing ngati bukan anak orang mlebu mlebu katong ya Allah kenang apa sih mas kulon jenengan pada kersara budaya-daya mangkat enak-enak nanguman nonton TV enak-enak nanguma dolanan HP-HP ini miring pada dolanan game dan sebagainya kulon jenengan enak-enak pada nonton TV kelekar nyekel kipas angin nyetel kipas angin nyekel remote karo nonton TV tapi kok dipelalai mangkat perlu ngapa seneng karo kene kan jenepe kene gusulin kepriwe jane rasa sakit terbesar kita adalah satu ketika menaruh harapan kepada sesama manu tapi beda karo Kanjeng Nabi karena Kanjeng Nabi bukan manusia biasa Kanjeng Nabi manusia spesial manusia luar bi baru kaya mangkat ngaji syaratnya wong muludan anak papat anak pira nomor siji pada kumpul bis pada kumpul iya wong kabeh iya wong ana demi tembarang ya. Ya wis kumpul. Nomor 2 ana panganane, wis ana panganane? Urung. Piye panganane? Ya, panganan snack dan sebagainya. Orang anak kang panita yang gawa kang umat dewek. Ana panganan sing disowanaken dateng Kanjeng Nabi. Sing nomor 3 diwacakna Quran sambun sing nomor 4 diwacakna sholawat khususul khusus sholawat al-barzanzi maulid tiba maulud simtud duror minimal wong pada muji karo Kanjeng sambun sholawatan nyeritakna kelahirane Kanjeng kula matur Kanjeng Nabi niku bukan manusia biasa. Kenapa manusia spesial luar bi? Kok bisa ngomong kayak gitu Mas Ulin? Siji lahir Kanjeng Nabi mawon beda karo lahir masyarakat kebo. Nek Kanjeng Nabi kepripun? Kanjeng Nabi lahir kue gandane aroma mbune wangi padahal urungana reksona. Tapi langsung jebrol lahir Kanjeng Nabi niku saka rahime Sayyidah Aminah Siti Aminah Kanjeng Nabi lahir tanggale 12 dinane bulane mulut Rabiul taune taun aja ngomong tahun baru lo ya tahun gajah
Kanjeng Nabi lair ana ing Mekah dinane Senin 12 Maulud taun gajah ingkang ibu asmane Siti Aminah ingkang rama asmane Sayyid baleni Kanjeng Nabi lahire anak ing Mekah dina Senin 12 Maulud taun ingkang ibu asmane Siti Aminah ingkang rama asmane Sayyid Wali songo pancen nyoto wicaksana anggone podo anyarno agama kang direko toyo kang maneko warno woh-wohane fatwane gampang ditompo wis kapuk ten rekolo zaman semono ake poro manungso nyembah braholo banjur sadar laku muspek ditinggalno podo ndere ajarane wali apa baik wali songo acarane wali songo warna dikir tahlil kirim donga lakonana maca Quran lan sholawat kulinana ziarah kubur aja nganti dilalekna Mas Ulin ziarah kubur jane apa Uli Kanjeng Nabi apa merintah ziarah kubur apa ya Kanjeng Nabi merintah ziarah kubur Kanjeng Nabi ngendika kuntuna itu kum an ziaratil kubur dulu aku melarang kalian ziarah kubur sebab kenang apa Kanjeng Nabi pernah melarang ziarah kubur waktu semono islame urung gede Jeng Nabi nembe mulai berdakwah. Jeng Nabi jaga iman. Kenapa? Karena waktu semono wong pada regedeg regudukan pada mangkat maring kuburan. Kue bukan endongak nasi mayit bermodalkan rebana kefirlana wali ikhwanina ladina sabaku nabil iman. Malah pada keraya raya maring kuburan perlu nih pada tangis-tangisan nang dhuwur kuburan apa mana nek ngarep ibadah mbak patang nomor mbak buntutan ya ora apa-apa lah penang tuku sirup bukane maring kuburan dongak nasi mayit leluhur kula jenengan tapi malah pada jaluk maring mayit jaluk maring sing nang jero kub mulane Kanjeng Nabi melarang dulu untuk sementara begitu islame gede sing ngaji kata imane terkondisikan Kanjeng Nabi meneruskan dawuhe kalimat fazuruha ziarahlah kalian nggo ngapa siji nggo eling karo mati wong kuwe sektiana kaya ngapa pintera kaya ngapa bagusa kaya ngapa digdaya kaya ngapa kon kelingan singarane digdaya ana watese wong digdaya sipating dunya jaman enom kaya Raden Prabu Gatot kaca otote kawat balunge wesi driji gunting sikut petel rambute kawat bendrat kulite tembaga uyuweh bensin entute LPG. Digdaya kaya Raden Gatot kaca. Tapi barang tua
jaman enom taya untung gue nyokot watu, gue ngeletak watu, watu ini pecah wong isi enom barang maju dadi buyut, nini wartiem barang maju dadi buyut umur sewidak pitung buluk singarane untung gue nyokot apem, untune copot berarti kon pada pangkur mungkur balik maring Gusti fafirru ilallah kon pada balik melayu karo Gusti jamane nom taya kue singarane kulon jenengan ngelakon urip nang alam dunya singarane digdaya wong nyatane rezeki bisa mati dunya bisa lunga pangkat derajat bisa minggat singarane apa mening jenenge RT presiden anakalane leren bupati anakalane ganti DPR anakalane lengser gubernur anakalane mundur apa maning mung terima RT tapi nek RT malah dadi ajek tekan tua ora bakal genti jenenge RT seumur hidup soalnya nglakoni sih moh ya pak RT jakon mudun dadi RT BRT nek lurah nggo rebutan bupati nggo rebutan langsung sing gelem dadi RT langgah sing gelem dadi iya siji bayaran orang anak triwulanan 1000 sing nomor loro anak papa RT nya sing dicok-cok nah anak PLT RT nya sing salah nggih Bu nggih semoga-moga dadi ganjaran Pak RT Allahumma ganjaran sabar gue ganjaran sabar ganjaran ngurusi umat masyarakat nang kebo gadung senajan perkara banda ora sepiraha tapi moga-moga ya Pak RT ganjaran gede suarga kepenak Allahumma Pak RT banter banget uli amin luar biasa kembali ke laptop pengajian laptop nomor siji kon pada ziarah kubur perlune apa nomor siji kon pada eling karo mati wong nang alam dunya kebo gadung ayune kaya ngapa pintere kaya ngapa sektine kaya ngapa walaupun wajah didempul bedak 7 meter kaya ngapa nganggo skin care nganggo scarlet abang-abang nganggo blush on nganggo esido nganggo bulu mata tingkan tirna kaya bendrat bulu matane ayu banget tapi singarane wong urip nang alam dunya mesti bakale mati bu kapan parane menungsa mesti bakale mati Allahumma iya walaupun kulon jenengan kadang kala maca Quran anak Quran sing mengatakan menungsa bakale mati kullu nafsin dzaiqatul maut menungsa mesti bakale mati tapi ternyata realitane nyatane menungsa kulon jenengan sing mesti bakale mati tapi nyatane bebeh mati emoh mati wegah mati menolak mati apa ya Mas Ulin buktekna be jenengan kali Pak Meliadi Pak Lurah umpamane wengi iki diparingi duit 20 juta kersa mboten gelem apa ora gelem ya 20 juta ya kena nggo tuku daster kena nggo tuku skin care wajahe glowing ora ketang sikile polang ya Oh, sikile busik. Ya aduh leparaman iki sikile busik. Ya. Wis pokoke temenan 20 mulane kula nek ngenel alun-alun Brebes kuwi ana bocah nganggo kaos ireng ana sablon nang gegere. Tulisannya apik banget. Monggo buat kata-kata status WA apa? Iya, istri glowing, suami kaya terenggiling. Karena wong wadon karepe pepera watan karepe pera watan duit 20 juta gelem Bu ya gelem ya wong iki tunai 20 juta ora keteng di DP 50.000 dingin tapi jelas 20 wong iki ya Bu ya wong iki 20 juta tapi ngesuk kudu mati mo 20 juta mo temenan nggih orang gelem kenang apa orang gelem
Berarti kulun jenengan pancen ngerti bakal mesti mati ya Buya, tapi tetap hasilnya kulun jenengan realita tetap menolak mati karepe emoh mati karepe menghindar dari yang namanya mati. Gibung nggih. Qul innal mautal ladzi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum ثُمَّ تُرَدُّونَ إِلَى عَلِمِ الْغَيْبِ وَالشَّهَادَةِ فَيُنَبِّئُكُمْ بِمَا كُنْتُمْ تَعْمَلُونَ. Ku cari-cari teman hidup yang sejati, calon pengantin, sampai sekarang belum juga ku jumpai. Ku ingin menikah cukup hanya sekali, rukun bahagia sampai akhir hayat nanti. Pengantin, calon pengantin. Lah pengantin sing mandan gagal. Dulu waktu aku masih bersama dia, dia yang aku cinta, dia yang aku puja, ku diberi tanda mata saja tak merah, katanya agar aku rajin ibadah. Sing gagal nikah lah sing pengantin anyar. Duhai senangnya pengantin baru, sing kesel sing rewang. Iya Bu ya. Iya bener kok. Iya bener kok. Pengantene ta ya senyum-senyum, tulang-tulangan. Kanger cara pengantin Jawa balang-balangan nek ketemu cara kene balang-balangan apa? Suruh godhong suruh ya Bu ya. Nang kene godhong suruh sing dibalang-balang nang pengantin. Balang-balangan pengantin lanang wadon godhonge suruh, anger nang gane nyong nganggo batako. Pengantin anyar nganggoni godhong suruh maknane apa Mas Ulin? Maknane balang-balangan godhong suruh adalah kue maknane suruh wolak-walik beda warnane bareng digigit pada rasane. Maksude wis pada siap menerima apa adanya, terutama ora kena bedak-bedak nang mertua apa dene mantu. Mertua ya wong tuane dhewek, mantu ya anake. Jenenge beng lakoni nikah hurufe 5 numu ya nuku, nuku ya numu, gonmu ya gonku, gonku ya gonmu, n ya buanu apa, ya buanu apa, penting nuku ya numu, numu nuku, gonku gonmu ya gonmu ya, ya buanu gonmu apa gue. Sing nomor loro i, ibuku ya ibumu, ibumu ya i. Nomor telu apa? Ka, katokmu. Apa? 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 Kolor kene. Karepku ya karepmu, karepmu ya karepku, sing pada-pada karepe. Sing nomor papat nika, anakku ya anakmu, anakmu ya anakku. Sing nomor lima, hasilku ya hasilmu, hasilmu ya hasilku. Kuwi nek mien, nek sekarang wis ora, nek siki pripun Mas Ulin, hasilmu ya hasilku, hasilku ya hasilku. Niku, nggih, niku. Qul innal mautal ladzi tafirruna minhu mulaqikum
ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون. قمرون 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 سيدنا النبي قمرون وجميل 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 سيدنا النبي وجميل. اللهم صل على محمد يا ضيف يا ضيف مابور دادي منونسو اوجو لالي سمبيان كرسانه مكمور nganti alam kubur ana pung cecel pikire kepo kadung muga kata rezekine ana pung godonge bayam warga kepo kadung urip tentrem maayem ya Rasulullah salamun alaik ya rafi'al shani wa daraji abdaya jirat alamin. Allah Allah ya uhayl al judi wa salam Muhammad Kanjeng Nabi ne coro Al-Barzanji coro kitab Maulid Al-Bar ning diwaca Al-Barzanji acara ne perjanjenan. Kanjeng Nabi lahire gandane arum mambune wang wangi niku kanjeng beda karo Kanjeng Pardi. Bayine Kanjeng Pardi, bayine kulon jenengan nang alam dunya beda karo Kanjeng Nabi. Memang kalimat tegal yakutu bainal hajar, kita bersama Kanjeng Nabi seperti mutiara di antara batu-batu. Watune kulon jenengan, mutiarane Kanjeng Nabi. Watu kon nyonto mutiara, abot apa abot, angel apa angel. Watu kok konyonto muti darah umpamane sing watu larang regane watu akik sing nyatane mbiyen tau larang regane ngasih jutaan kue ya paling ora ya poro ulama poro kiai sing ilmune mudun saking Kanjeng ra orane mutiara lah tapi watune sing larang regane. Lah nek kula jenengan watu apa? Watu gunung sing go itek-itek trek ya Pak ya wis pokoke. Lah ning para ulama watu nggih tapi watune sing larang regane wong nyatane al ulama warasatul anbiya. Senajan ulama kuwi wujude kaya nun sewu diibaratna watu tapi watu sing nyata ana regane, watu sing pancen larang regane. Allahumma lah nek niku mawon larang regane watu tapi lah kula jenengan ulin Nini Tarwan, Nini Mariatun, sian watu ne watu apa? Watu mutiara ora, watu berlian ora, watu alam ora, watu apa? Watu miki apa miki watu akik ora, watu apa? Watu sing tek-tek nggo gawe dalan sing ngisor dhewek sengisoreng aspal. Aspal artine paling rendah kosang isore aspal asfala safilin aspal itu artinya yang paling rendah. Mula nenek jenengan numpak motor ngliwati sing bareng ireng nangisor ditek-tek motor jenenge
Karena manusia nek ora duwe iman kelan kebaikan, wujude asfala safilin, wujude paling rendah, bentuke paling rendah derajate nek tanpa iman lan kebaikan dumateng Gusti. Ngene Bang Ibu. Lah milo, kenapa abot ya masgal ya kudu bainal hajar? Kita karo Kanjeng Nabi, kue kaya dene mutiara lan watu. Kanjeng Nabi mutiara. Kulon jenengan watu, watu kon nyonto muti. Angel apa angel? Jelas angel. Cuma rumuse adalah orang nana barang angel, orang nana barang sulit. Orang nana barang sulit apabila landasannya adalah cinta, mahabbah karo Kanjeng. Wong nyata nenek cara kebo gadung kalimat cinta jerene gara-gara cinta tai kucing rasa. Apa iya? Jere-jere jenenge wong jare cinta kan kaya gue yo. Tai kucing rasa karena cinta. Pokoknya karena cinta. Cinta karo Kanjeng Nabi lan jenengan mulutan sih gara-gara apa ya? Gara-gara cinta. Lah bisane cinta ya mbe. Cinta ya cinta, lah bisane cinta ya mbe. Kenapa? Karena cinta tidak butuh alasan, guys. Iya, wis manut to manut pena-pena. Singarane cinta itu tidak butuh alasan. Kalau cinta masih ada alasan berarti belum benar-benar mencintai. Takoni ibu-ibu. Bu, napa Mas? Jenengan gelem dadi bojone Bapak gara-gara apa? Ya gara-gara cinta apa sih? Gara-gara lebisane cinta kenang apa? Ya mbu. Wong cinta ya cinta. Kalau cinta masih ada alasan berarti urung mencintai dengan sempurna karena masih ada alasan, karena cinta tidak butuh tapi butuh cuan. Tapi butuh ya oralah. Butuh cinta, cinta tidak butuh alasan. Kalau cinta masih ada alasan berarti belum benar-benar mencintai. Cinta ora kena dituku, cinta ora kena dijaluk, mung tukul krono Gusti Allah yang Maha Cinta. Takoni karo bapak ibu, nang apa sih Bu? Jenengan seneng karo bapak? Lah kepriwe sih Mas? Irenge kaya kae. Tapi nyong seneng irenge. Lah kowe kepriwe jajal? Angel mbok, karena cinta. Iya, karena cinta. Cinta tidak bisa diungkapkan dengan kata-kata. Karena kalau cinta masih dikatakan dengan kata-kata, berarti belum benar-benar mencintai. Ngomongon jalukmu piye tak turutane, tak usah terus aku ora masalah yen kon berjuang dhewe, sing penting kowe bahagia endinge. Kata-kata hari ini, mencintaimu adalah nyata tapi memilikimu hanyalah kata-kata. Iya. Kiu-kiu. Karena cinta Bu, karena cinta. Cinta tidak butuh alasan, karena cinta masih ada alasan berarti belum benar-benar mencintai. Mas, sampean seneng karo si mbak kae bojone, sampean seneng gara-gara apa? Cinta gara-gara apa? Gara-gara putih. Ilang putihe, ilang cintane. Gara-gara ayu, ilang ayune, ilang cintane. Pokoknya ilang alasane ya ilang cintane. Mulane doa pengantin orang mahabbah tapi mawaddah. Mawaddah landasane utuh mahabbah. Nek mahabbah cinta gara-gara tiga. Satu wajah, nomor dua harta, nomor tiga pangkat. Telune bisa rusak tur ilang, remuk wajah mbok. Tua kaya ngapa bisa Malik Ayu, tapi kan butuh model diragati, ditempul kaya nganggo bedak FIFA, bedak sing kuning. Ya jasa lisi lah, bedak gatelan gambar gajah, lah ya aja lah. Masa ana wong dandan ae bedak salisi ning bedak gatel kae, keringet-keringet buntat kae, ya aja lah. Ya aja bedak salisi lah, ya nganggo balsem sisan lah. Ngapa-ngapane ibune lho.
cinta mbok ya Allah gara-gara wajah-wajah anak takaran ibu wajah anak umure lan nek ilang ayune ya ilang cintane karena mahabbah nomor 2 cinta karena benda. Oke, nang alam dunia memang butuh benda, enggak usah ngung ibadah urip nang alam dunia. Ngapa-ngapa memang butuh benda, iya wong ibadah be butuh harta. Contohnya rukun Islam ana 5. Sing orang dadak nganggo benda mung siji tok wujude syahadat bar kuwe biaya kabeh. Biaya kabeh Bu, biaya kabeh mulane urip butuh benda. Urip butuh harta mulane doa kita sapu jagat apik nang dunia ya apik nang akhirat. Robbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzab. Berarti kon dimulyak nang dunyane ya dimulyak nang akhir. Allahumma banda syahadat modale lambe lidah mulut itu pun goro-goro hidayah saking Gusti. Mulane sampean kulon jenengan kon bersyukur. Kenapa kulon jenengan udu sapa sama nekan jenabi lo Bu, ponakane nabi ora, putune nabi ora, tanggane nabi ora, besane nabi ora, apa-apane nabi ora, sepupune nabi ora, sekempole nabi ora, udu sapa-sapane nabi. Tapi nyata nih kulon jenengan nek anak adan pada mangkat, nah anak adan pada sembahyang jamanga, babak-babak nek sembahyang Jumat kelingan sembahyang Jumat ya pada Jumatan. Lung kita niku luar biasa rezeki gede dunia akhirat soale anak-anak nabi tapi orang ngambah agama sing bener. Putrane sapa? Putrane Nabi Nuh alaihi salam sing jenenge Kan'an. Kan'an ku darah dagingnya Nabi Nuh tapi nganti mati ini Kan'an kafir orang ngambak agama sing bener sing dituduhaken karo bab pake ketika nar arep ana banjir bandang kabeh kon munggah kapal kabeh kon munggah kapal sing munggah ora pira hewan-hewan munggah wonge tidak lebih dari 80 ora akeh wonge ora akeh goleti mas sampean ngerti anak kenyong apa ora. Siapa sinjang Nabi? Kan'an. Kan'an yang lantai pertama, kapal tingkat pertama. Orang nana, kedua ndak ada, ketiga ndak ada, mungka paling dhuwur ora ketemu. Orang nana singarane Kan'an, luru Kan'an, ora anjok ora ketemu. Akhirnya mungka dhuwur kapal jebule, Kan'an nang ngisor kae, ngisor kapal. Diundang-undang karo Nabi Nuh alaihi salam, oleh ngundang kaya kiye. Ya bunayya. Ini bahasa memanggil. Karena bahasa memanggil kan teriak-teriak. Ibu misalnya kan, bapak kan ngundang. Masa nabung ngundang kang dur kapal adokun. Bapak. Yang nganggo logika lah, jenenge wong ngundang adoan ya sing berteriak-teriak sing semangat. Ya bunayya. Irkam mahana. Artinya apa? Wahai anakku sayang, sini nak naik kapal bareng papi. Cara bahasa sing gaul ya. Ngene nang, munggah kapal karo bapak, karo ramamu ngene nak. Jawabane Kan'an, ora pak nyong kene bae karo batire-batire. Lingkungan pergaulan membentuk karakter bocah. Setelah lingkungan keluarga, kenapa Kan'an putrane nabi kafir? Karena ibune Kan'an juga kafir. Mulane apik orane bocah Bu, tergantung karo pabrike. Sapa ibune gula apik orane gumantung karo pabrik gulane. Karyawane kepriwe, jujur apa ora, kemudian pengsing duwe kepriwe uli mengarahkan, tergantung pabrike. Metune apik gara-gara pabrike apik. Pada bae karo bocah ibune ngendika yo ke masulin teneng Kan'an kafir, mergane ibune kafir. Mulane apik orane bocah tergantung siji lingkungan keluarga, terutama didikan wong tua, terutama didikan seorang ibu. Mulane Kanjeng Nabi mbela perempuan dijati barang, kalimate adalah al mar'atu imadul bilad, ida soluhat soluhal bilad, fa ida fasadah fasadal bilad. Perempuan adalah tiang negara. Ki tiange, ki negarane. Apik orane terpal dhuwur cagak
tergantung karo saka-saka yang besar. Apik orang naik bangunan tergantung karo slup cor dan sebagainya. Jero wesi pira, takeran semen pira, watu seplite pira, cor niki, cor dan cor saka-saka bagaimana. Nek bagus cor-corane, meger-meger bagus bangun nane. Tapi nek ringkih cor-coran sakane, ya ambruk bangun nane. Itulah kenapa negara dikalimatkan oleh Kanjeng Nabi, al-mar'atu imadul bilad, perempuan adalah cagak tiang negara. Nek apik wong wadone bagus negarane, nek rusak wong wadone ya rusak negarane. Soale perempuan adalah calon ibu, dan ibu adalah pendidik pertama bagi anak-anak. Le anak-anak kuwi sapa? Anak-anak adalah subbanul yaum rijalul ghad, pemuda-pemudi anak-anak hari ini adalah pemimpin di masa depan. Tidak nutup kemungkinan besok dari Kebo Gadung 20 tahun mengarep, insya Allah anak bupati kang Kebo Gadung, anak pejabat tinggi kang Kebo Gadung, anak jenderal bintang papat kang Kebo Gadung, anak ulama besar saking Kebo Gadung. Sarate hari ini arahkan anak-anak kita, terutama wong tuane. Nomor dua, lingkungan pergaul. Kanaan bisa rusak gara-gara ibune ya melu kafir. Kanaan bisa rusak gara-gara perkumpulane juga orang-orang kafir. Berarti dua faktor ya Bu ya. Siji faktor keluarga, nomor dua faktor perga, kancabat tirek. Mulane ono kalimat, aja ngaku bahagia nek urung duwe patang perkara, sing salah satu diantaranya adalah hulatouhu ma'asolihin, perkumpulane karo wong sing soleh-soleha. Itulah kenang apa masyarakat Kebo Gadung gawe acara majelis-majelis ngilmu, gawe acara grup-grup yasin, gawe acara grup-grup yasin tahlil, gawe acara grup-grup ziarah kubur. Ora ketanganang ini pamer seragam ora ketang, tapi alhamdulillah pra pamer seragam lah, tapi tetap niate adalah kumpul karo wong sing saleh saleha. Acarane mengko wujude semaan Quran, ora-orane seperti itu. Alhamdulillah ayyakuna hulatouhu ma'asolihin, perkumpulane karo wong sing saleh saleha. Kanan putrane Nabi Nuh kafir, ada istri Nabi Nuh, istri Nabi Lot alaihi salam kafir. Lah anak paman Nabi, padahal melihat Nabi yang namanya Abu Lahab. Abu Lahab niku kafir wong nyata, netabat yada Abi Lahabiu. Quran saja mengatakan yang arane Abu Lahab yang namanya Abdul Uzza, hambane Uzza, Uzza niku berhala, Lata Uzza, itu nama-nama berhala. Niku mawon Abu Lahab niku mesti disiksa kubur, tapi gara-gara dina Senin nalikane Kanjeng Nabi lahir, Abu Lahab niku seneng ponakane telah lahir dengan cara ana wong wadon budake Abu Lahab jenenge Suwaibah. Suwaibah niku marani Abu Lahab. Juragan, apa Suwaibah? Ada kabar gembira. Kabare apa? Ponakane jenengan lahir. Ponakanku lahir. Putrane sapa? Putrane Abdillah almarhum. Sapa? Sayyidah Aminah ibune. Lah yo sapa jenenge? Dijenengi sapa anake Aminah? Sapa anake Abdullah? Sapa anake jenenge? Dijenengi Muhammad. Muhammad ponakanku. Nggih, bayi telah lahir. Kepriwe ciri-cirine? Suwaibah Muhammad ciri-cirine apa? Gandane wangi, terus tidak ada kotoran sekalipun, tegese nun sewu orang anak upile, orang anak umbele. Beda karo kula jenengan ngrepoti wong tua. Sing arane bayi kan ora bisa sisi dhewek, ora bisa mbok umbel dhewek kaya Bu ya. Nek bayine umbelen dikapakna Bu. Cucup oh ya. Iya dicucup irunge oh ya, nang biyunge oh ya. Iya disedot oh ya. Mergane berarti kuwi bayi sing ngrepoti wong. Nek Kanjeng Nabi mboten, bayi Kanjeng Nabi kenang apa dikatakan orang ngrepoti sapa-sapa, tidak ada kotoran, apalagi ngrepoti biyunge dhewek, ibune dhewek. Ora ana upile, beda karo Kebo Gadung. Bayi lahir upile sejeruk-jeruk. Dene ngomong jeruk-jeruk upile masulin. Lah ibune nek maring pasar kepriwe, nek tuku jeruk kepriwe, kepriwe. Ke jeruknya api-api temen pak, piriwe kipiran, telung bulewu, pira, telung bulewu, telung bulewu. Yalah jeruk seupil-upil telung bulewu. Jadi jeruknya seupil, berarti anak upil sejeruk. Iza ibunya ya kebangetan,
ono jeruk di sopi lupil. Iya yo ya, iza. Weh, Kanjeng Nabi orang anak upil umbele. Beda karo kula jenengan metu bis kotor, kape bayi lahir kotor, anak kopok, anak umbel kotor. Metu sekang mripat luh lan kotorane, metu sekang kuping banyu lan metu sekang irung sing garing jenenge, sing teles jenenge iku kabeh dadi banyune, mato sekang mripat luh lan kotorane, mato sekang kuping banyu lan mato sekang irung sing garing jenenge, sing telah sejenenge umbel iku kabeh dadi banyune. Gina bang ge, Jeng Nabi orang nana upil umbel babar blas mergani bayi Nabi orang repoti sapa sapa. Sing nomor telu Kanjeng Nabi niku ketika lahir sudah dalam keadaan suci, terutama di khitan oleh molo ekat. Sing nomor papat Kanjeng Nabi lahir sampun dalam keadaan nganggo ngagem celak. Dadi sing arane celakan kuwe sunae Kanjeng Nabi, baik wong lanang utawane wong. Nek hari ini orang ngaji pasti ana wong lanang celakan jere diarani ben, diarani ben, mergane ora tau ngaji. Ora ngerti nek Kanjeng Nabi nalika lahir sampun keadaan ngagem cel demi kesehatan mrip niku Kanjeng Nabi. Sing nomor berikutnya sing arane Kanjeng Nabi kue mau bu, sing arane Kanjeng Nabi laler ora wani menclok, mergani laler kue sadar diri, sadar rai, sadar po. Laler kue gawane kotoran, gawane penyakit, gawane bakteri kuman. Mulane Kanjeng Nabi niku laler-laler pada ora wani merek-merek karo Kanjeng Nabi. Apa maning badan Kanjeng Nabi laler ora wani menclok dateng daharan unjukane Kanjeng Nabi. Wis niteni wis apal, wis ngerti laler kue sadar. Iya iya nyong laler seneng akayang apa karo Kanjeng Nabi, nyong posisi nemung laler singgawa kotoran singgawa penyakit wis aja wonyong seneng kang kaduan nyawang Kanjeng Nabi. Laler ora wani perek-perek karo Kanjeng Nabi. Sing berikute Kanjeng Nabi mboten nonton babar blas tumak ora nana. Beda karo kulo jenengan di sini sesira tumato. Wong pada petan-petan sing goleti apa? Tumak korlingsa. Ya Bu ya. Tuma ya walaupun pelajarannya adalah kon pada petan guleti tuma petan maknane kon pada metani awake dewek-dewek lantarane tuma eling waktu sing limang waktu. Nomor loro kor kon pada koreksi awake dewek-dewek. Sing nomor telu kon pada lingsa eling karo singku ibune mangke kondur takoni bapake ngajak karo masulino li apa oli tuma. Ali, tuma sing go apa? Yembung go apa gawe pelek embok. Tuma maknane eling waktu sing wong niku oleh-olehe Kanjeng Nabi anggone Isra wal Mi'raj kang limang wak nglakoni sembahyang duhur ben urip makmur nganti tekan jroning kubur. Umpamane ana dosa subuh tekan duhur, dosane dipangapura. Lakoni sembahyang ngasar ben urip ora kesasar, umpamane ana dosa dhuhur tekan ngasar dosane dipangapura. Lakoni sembahyang maghrib mumpung isi pada urip ngibadah sing tertib, umpamane ana dosa ngasar tekan maghrib dosane dipangapura. Terus muter aja pedhot niku oleh-oleh Kanjeng Nabi kang limang waktu wujudetum eling waktu sing lima. Alhamdulillah luar bi suwaibah laporannya apa suwaibah Muhammad telah lahir juragan
suwe bawang watun budak ke Abu Lahab. Ah, ponakan ku lahir ge ganteng-ganteng, ciri-ciri nek ganteng putih bangir bagus. Bangir katus irung kula niki. Ois pokoke, ois pokoke ganteng bagus. Ois pokoke. Ois. Suwaibah nggih juragan, kowe wis membawa kabar begitu indah kepadaku. Kamu hari ini saya bebaskan, tak merdekakan. Lahir Kanjeng Nabi Muhammad, Abu Lahab seneng ponakane lahir. Cara bahagiane dewek-dewek, bahagiane Abu Lahab, ponakan telah lahir, Suwaibah memberi kabar itu, Suwaibah langsung dimerdekakan. Ya tak sangoni, kowe lunga kang kene, ngene kowe merdeka, matur kesuwun. Apa barokah Abu Lahab, walaupun Abu Lahab ahli neraka, tapi riwayate dina Senin Abu Lahab niku diringankan sisa kubure gara-gara seneng karo kelahirane Kanjeng. Nggih Bu nggih. Napa male masyarakat kebo lagi Abu Lahab seneng karo Kanjeng Nabi be ana bonuse saking pangeran, apalagi masyarakat kebo. Kanjeng Nabi ngendika piyambak lho, Kanjeng Nabi sing ngendika man adzoma, baleni-baleni sarang-sarang, man adzoma maulidi kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah. Baleni man adzoma maulidi kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah. Artinya apa? Mbo. Sapa wonge sing mengagungkan maulidi kelahiranku, kata Nabi. Mengagungkan kelahiranku, kata Nabi. Acara kan kita mengagungkan Kanjeng Nabi. Jeneng Nabi lahir, ajaman ing Kanjeng Nabi jenengan duwe anak duwe bocah. Sepisan setahun sepisan ulang. Ulang tahun kok sepisan setahun ibu ya? Ya ulang tahun. Yo nak, wong kowe genen dina-dina jajane semono-semono ora semono. Ayo mumpung dina ulang tahunmu. Ayo pada mari ngalun-alun. Ngapa jajan pira bu sawo gelemuk sing penting aja lebih kang 5000 singana pokoknya jajan sepenginmu, jajan sepeteng blending, sing penting seneng ge rapapa setahun sepi san. Lagi bocah ulang tahun beti semangati, bocah ulang tahun beti muliak-muliak. Nah, apa maning sing lahir adalah Kanjeng Nabi. Lagi Abu Lahab seneng karo lahirin Nabi oleh bonus saking pengiran dengan cara saben dina Senin goro-goro lahir Kanjeng Nabi niku Abu Lahab digawe ringan siksa kubure. Alhamdulillah. Apa maning masyarakat kebo gadung sing nyata-nyata Kanjeng Nabi dawuh man adzama maulidi kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah. Sapa wong sing mengagungkan kelahiranku, menghormati kelahiranku, kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah, besok kebo gadung pinaringono syafaat saking aku Kanjeng Nabi. Isine wong muludan sholawatan, barokah sholawatan aulan nas bi yaumal qiyamah aksaruhum alayya sholatan. Wong sing paling berhak mendapatkan syafaate Kanjeng Nabi kepriwe aksaruhum alayya sholatan, wong sing paling mempeng anggone maca sholawat, paling getol, paling seneng anggone membaca sholawat mengagungkan Kanjeng, mengagungkan Kanjeng. Allahumma niku Kanjeng Nab, niku Kanjeng Nab. Alhamdulillah. Barang tek sawang-sawang masyarakat kebo gadung kok ya mesti sing mesti adalah penduduk suwarga. Dari wajah-wajah niki wajah-wajah ahli suwarga. Allahumma kepengin dadi mendingino saking semang ngate ibune tak sawang bu, dari wajah yang cerah berseri-seri karena penduduk swarga wajahnya berseri-seri. Allahumma. Tapi ana wong sing ora pantes mlebu swarga. Sapa kuwe? Salah satun la yajiduna raihatal jannati wa la yadkhulunaha. Salah satun telung
golongan kulon jenengan la yajiduna raihatal jannati ora kenang mambune swarga wala yadkhulunaha apa maning data kepengin mlebu wong mambune bebabar blas sapa kuwe al awwalu qati'ur rahimi golongan nomor siji wong sing ora pantas mlebu swarga qati'ur rahimi wong sing padha medhot sedu wong sing ora gelem rukun karo kan ora gelem guyub karo bat kuwe ora pantas mlebu su walaupun kaya ngapa hubungane karo pangeran tapi ya belum minanas ora dilakoni Kanjeng Nabi sing ngendika manggana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyuktim jarohu wa dhaifahu wong sing iman karo Allah lan dina akhir falyukrim jarohu jaroh niku nopo tangga teparo kancabat wa dhaifahu lan mulyakna tamu-tamu kula jenengan merga tamu teka kuwi nggawa barokah tamune bali nggawa dosane sing duwe omah ditinggal nanti digledak nanti dibuang nang tengah dalan alhamdulillah kuwi barokah mulyakna tam kantung kalmayas tehe nangis pahit bu kenapa teh Mas Ulin rasanya pahit karena manisnya ada di kamu iya kiu-kiu sarang kantukal mayasi ya umari ya ghusainal bani gal yusri kantukal mayasi ya umari ya ghusainal bani gal yusri wa inda ahlal nas fi nabari jalaman sawak ya kamari kantukal mayasi ya umari ya ghusainal bani gal yusri kantukal mayasi ya umari ya ghusainal bani gal yusri wa inda ahlan nas fi nadari zalaman sawak ya kamari ya Rasul Allah salam alaik ya Rabbi ashani wa antaradi ya Rasul Allah salam alaik ya Rabbi ashani wa antaradi afdai ya jirad alalami يا أهيل الجود والكرم يا جيرة العالم يا أهيل الجود والكرم اللهم صل على محمد اللهم صل عليه nadanya napa niki Mas ros napa nggih ya jangan-jangan dulu yalah maksude ngene no sampean nek maca Quran kan ben variasi ya Bu variasi. Ya, biasane nek nang musala ngene nyong panjenengan kan kalimate Bismillahirrahmanirrahim. Pentinge belajar nada dadi mandan kepenak. Tanggane ya melu seneng. Bismillahirrahmanirrahim. أنزلنا عليك القرآن لتصغى إلى تذكرة لمن يشاء تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى الرحمن الرحمن على العرش استوى ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك
maqaman mahmuda. Luar bi. Wa in qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah. قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء أو نحن نسبح بحمدك ونقدس لك قال إني أعلم ما لا تعلمون. Belajar nada, ibu nenek yasinan, perjanjianan termasuk ibu nge. Nge, niko nada yang indah ini namanya nada ros. Tarhim. Assalatu wassalamu alaik. Nada yang sama. Ya Imam al Mujahidin, ya Rasul Allah, oh, tarhim darani adzan. Kalau pada mangan buka kayak malah sampai tarhim semangan telep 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 telep. Sebulan sampai tarhim, teneng mangan anus kayatan genan adane garuan iza. Ya, bu ya, tarhim, adan nada yang sama. Hayya 'alal falah. Hayya 'alal falah. Puji-pujian nada yang sama. Salatullah salamullah ala taha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin. Niko langgok bersolawatan baling umah nyakel sibur karaokean dangdutan kaya ibu-ibu pada ya karo nyapu karo dangdutan. Di langit ada mata iya bersinar menerangi cahayanya yang tajam menembus kegel menerangi seluruh menerangi seluruh. Maksudnya ngoten, jenengan maca Quran, jadi ya maca ya bagus sangat, tapi tambahi sing ana variasi nada, jadi apa maning sing diwaca kuwi nang musala nang masjid nganggo toa speaker jadi tanggane kuwi seneng. Kayak wong sapa ya seneng apik teman suarane. Misale. Iya, ana suara apik. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Siapa kayak suarane diluru goleti maring masjid jebule anu radio barang anjok jebule radio lha sing oli ganjaran siapa jajal lho ya radio ne oli ganjaran ya mas iya malaikat ngudunaken berkah ora sidak gara-gara jebule sing maca Quran rad. Anak-anak kita ya tang musola al amin sawise seneng bahagia cinta karo Kanjeng Nabi ayo mengikuti sunai Kanjeng Nabi semangat 45 jiwa juang pemuda tang kebogat kebogat luar bi. Nomor siji al awalu qati'ur rahimi golongan wong sing ora pantas mlebu swarga. Nomor siji wong sing seneng medhot tali sedul tali silatur biar silaturahmi tidak putus pinjam dulu 100 ya iyalah ya nomor siji adalah aja seneng medhot tali silaturahim mulo nek kae bulan Ramadan wis digembleng nang bulan Ramadan dibakar dosane karo pangeran insyaallah kue bakal rampung kabeh dosane karo Allah sing urung rampung dosa karo menung. Hubungan karo Allah kuwi gampang. Asal njaluk ngapura mangsa ora hak di ngapura karo Gusti
Allah. Iya. Kon pada illa man taba wa amila amalan sholih, kecuali wong sing pada tobat nglakoni ngamal sholeh. Kuwi bakale di ngapura karo pangeran sing angel adalah urusane karo kanca batir. Kenapa? Gusti Allah urung arep ngapurani wong lanang wong loro sing pada saling berseteru, nek wong loro niku belum saling bermaaf ma. Mulane bar sabar Ramadan sawal siji loro telu kae acarane halal bi jaluk ngapura kuwi perbuatan halal, aweh pangapura ya juga perbuatan halal. Angger jenengan jaluk ngapura ling ngapurani karo cerewet jenenge halal bi cerewet. Halal bi muncis, ora sida halal bi halal. Angger nang arepe sing dumate ya, yo luputku di mangapura ya yo nyong ngak lupute karo sampean, nyong ben tau nyolong peleme sampean. Ora sengaja gene wong nujaku, nyong ya ora sengaja tau narik tali jebule tali ana weduse nyung ora sengaja. Ya iya menarik tali jebule tali ana weduse wong ora sengaja yu nyung dipangapura ya yu iso ora apa-apa yu nyung yakin putih karo sampean nyung dipangapura ya iya pada pangapura wis kaya kowe gari lesane moni ngapura ya nang ngarepe wong sing bersangkutan balik ngomah njok ngomah karo ngrundeng atine karo ngrundeng omongane ya lah enggane kongguan isine kok peyek. Iya kongguan isine rengginang atine melu ngrasani. Tapi itulah kenang apa kon pada saling maaf-maafan mergane Gusti Allah urang arep ngampuran iku lho jenengan apabila ada dua orang yang saling berseteru kaya Tom Jerry tapi kulo jeneng urung saling maaf-memaafkan. Karena Gusti Allah niku gedene kaya ngapa kulo dosane karo pangeran gampang illa man taba wa amana wa amila sholihah wong sing gelem nyuwun tobat. Iman karo pangeran nglakoni ngamal soleh dosane ambrol kabeh. Allahumma. Tapi ning urusan ning karo menungsa urung saling ngapuran-ngapuranan, Gusti Allah urung gelem nampak kula jenengan gara-gara kita si duwe sangkut paut urip nang alam dunya karo kanca bat, urung plong atine, urung lega atine. Ibu nggih, mulane ana acara halal bi halal mergane jaluk pangapura perbuatan halal, memberi pangapura perbuatan halal, saling menghalalkan satu sama. Allahumma sing nomor 2 wasani mani uzagat nomor 2 wong sing sugih bola bali mangkat kaji tapi tanggane ngelih wetenge mripate pura-pura ora waro kupinge pura-pura ora krungu mangkat kaji bola bali setahun ping 17 ngumrah setahun ping 17 tapi ora bakal pikantuk swarga mergane pada penyepelekna Kanjeng Nabi bisane ora gelem mulyakna tangga teparo ora gelem memberikan sodako wonge betit wonge bakhil kayu pil kudanil mergane pelit medit asahi koribun minallah wong sing dermawan gue perkara Allah tapi albakhil koribun minanar wong sing medit pelit bertawali jadam gue bakal perkara neraka. Na'udzubillahi min. Ayo kita mengamalkan al-yadul ulya khairun min yadis sufla, tangan di atas khairun lebih bagus lebih utama daripada tangan di bawah. Maksudnya ayo dadi piyai kebogadung duwe mental dermawan mental memberi tapi ya tak berharap kem mergane ngamal di pasaran karo Gusti ben Gusti Allah sing bales. Walaupun menungsa kuwi mengingat jasa orang lain tapi kita jangan berharap untuk dibales kebaikane, cukup balasan saking Allah sing terbaik. Allahumma ya kaya kasih sayang seorang ibu kasih ibu ora kasih bapak ya kepada beta sepanjang hanya mengharap kembali bagai sang surya menyin. Baleni
kasih ibu kepada peta tak terhingga sepanjang masanya memberi tak alih bagai sang surya men sing nomor loro wong sugih tapi ora gelem ngopeni dulur tangga teparo kurung ngurusi wetenge kurung ngurusi kupinge kurung ngurusi senenge ora gelem mengamalkan al yadul ulia khairun min yadi sufla tangan di atas lebih utama daripada tangan di bawah mentale mental dermawan Allahumma sing nomor telu wong sing ora pantas munggah swarga nomor tiga adalah wasalis akul walidin nomor lor nomor telu wong sing angel mlebu swargane nomor telu anak sing wani karo wong tuane anak sing wani gawe lara ati gentak sepisan rong pisan karo wong tuane kang mongko wong kuwi aja ngaku bahagia nek urung duwe rong perkara nomor siji duwe ati sing a yem ati sing a pik ati sing a yem atine ayem mergane atine apik luar bi sing nomor loro aja ngaku bahagia nang jati barang naik nomor loro urung disenengi karo Gusti Allah lah bisane disenengi karo pangeran mergane kulon jenengan mulyak nak kaki tangane pangeran nang alam dunya wujude wong tua ridallah fi ridho waliden suktullah fi suktil waliden ridane Allah ing dalem ridane wong tua bendune Allah ing dalem bendune wong tua luar bi luar bi mulane bu ibune seneng ziarah wali sangan apa mboten sih seneng nggih wong jenengan mari Mekah Madinah ya nuziarah nggih tilik kanjeng tilik Nabi Ibrahim alaihis petilasane Nabi Ibrahim alaihis tilik Jabal Rah tilik Sofa Mar tilik ka tilik makom ib tilik hijr is ngerti ya biya ziarah nanatungan hajar ngibungi pada seneng tilik mereka ziarah mereka kulon jenengan ziarah wali sanga sing cara mereka sing paling caket wali pundi bu Cirebon ngigi Cirebon Gunung Jati sinten nama asline Syarif Hidayat Allah wali ne Gusti Allah nama lain nama lain nama aslinya Sunan Gunung Jati sinten Sunan Giri sinten Sunan Giri Raden Ainul Yakin Sunan Muria Raden Patah Raden Fata, Raden Fata niku putrane Brawijaya 5 Raja Agung ing Keraton Demak. Raden sinten mau miki? Sunan Giri Ainul Yakin. Sunan Muria Raden Umar Said. Sunan Kalijaga Raden Said. Sunan Bonang Makhtum Ibrahim. Sunan Derajat Raden Kodrot. Raden Kos Kodrot Raden Kosim Sayyid Sari Putin ora Kodrot Mas masa ana Raden Kodrot ngapa-ngapane rikal ya ana ya Raden Kodrot teng ora masalah saya suka kehebatanmu ya terus Sunan Ampel Sayyid Rahmatilah Rahmat Raden Ampel nyung seneng semangate bu seneng semang ngate luar bi yasa kulon jenengan tiap tahun ziarah wadoh nganangana Sunan Kalijaga kan sing mesti biayane ora sedikit ya bu ya sing mesti biayane ora sedikit sing arani bis ya bayar emang bisa ini dewek emangnya bisa kakine dewek
Laiza bi siap ya ya engko mangan-mangan konsumsi ya bi ya ya mengkurung nang kanang ala barokah tuku buah tuku apa nang kanang golele putune buyute ya bu ya apa biya biaya okelah tarolah kata kula jenengan adonganangan di pelalai merga seneng karo waline Gusti Allah jereng ngalap barokah Sunan Kali jaga ngalap barokah Sunan Gunung. Tapi kulun jenengan ajar parep barokai wali sanga Maulana Malik Ibrahim Sunan Gresik. Kulun jenengan ajar parep barokai Sunan wali sanga nikah. Apabila kulun jenengan mempeng anggone nganangan aduh tiparani. Tapi kuburane wong tuane dewek ora tau diziarahi. Ngibungi. Mas Ulin ngelarang ziarah wali sanga mboten, nyungnya senang ziarah wali sanga tapi bagusnya sedurung atuh nganangan nanti lagoni atuh nganangan nanti purugi kulon jenengan lebih becike ngala barokah wali sing nangumai kulon jenengan dewek wujudnya dongane ngala barokah wong tua wong sing lairaken kulon jenengan anane kulon jenengan ngalam dunya sebab perjuangane wong tua biyung lan rama bapak lan ib mulane bocah ajar parep suwarga nek wani karo wong tuane mulane ayu alon-alon niki sunah gedhe Kanjeng Nabi wujude apa bekti karo wong tua mulyak-mulyak na wong tua bakdo salate bocah aja kelalen dongak-dongak na wong tua ya dongak-dongak na bocah kepengin anak saleh-saleha dongak-dongak na bocah addu'a silahul mukmin doa adalah senjatanya orang yang beriman bakdo salat kulon jenengan salat fardu terutama salat tahajud bu salat hajat niku kulon jenengan padha rakaat rong kecap donganggo bocah carane pripun kirimi Fatihah maring bocah bot ciri-ciri anak soleh-soleh anak papat siji hubungane apik karo pangerane sholatnya mempeng subuh limang rokangat ke bocah-bocah ditakoni mas wis subuhan oh wis mas Ulin pirang rokangat lima lah bisa nih lima karung gue ngesuk anak sembahyang dipur sembahyang dipur ya aja akmaluhu mardudatun la tukbal ibadah tanpa ilmu ibadah sia sia mulane niki dieling-eling siji hubungane apik karo pangeran mengamalkan teng al-amin iyyaka na'budu wa iyyaka nas kon pada nyembah dingin kon pada berniku pada nyuwun donga karo Gusti ud'uni astajib lakum donga bakal diijabah karo Gusti sing nomor dua hubungannya apik karo wong tuane terutama karo ibune dewek sing nomor tiga hubungannya apik karo kanca batir dulur tangga teparo sing nomor papate hubungannya apik karo bocah cilik cilik mulane cara ulama memberikan syiire niku napa kalimate landesane adalah sing paling penting Mas Ulin nek ngaji belangkonan nggih belangkonan nggih nggih tongkat komando tongkatnya Soekarno warisan ya warisan tongkat komando miki jane tombak tapi tak dalem tak damel tong tongkat ben ngertos yo ora tugel memang tegak masa orang gawani tongkat iki gawani apa tombak dhuwur temen kaya arep mangkat perang ya ben penak ringkes simbel tak damel tongkat ngaten iki monggo ngaten karena next usia sepuh kan biasanya nggawane tongkat teken niku sunai Kanjeng Nabi ben go pangeling-eling iya ya yang wis tua ya iya ya lha kula ben wong gawa tongkat ya kaya yang setengah ora patut lha kula ben mandan patut ya ben ketonom anggone tongkat komando udu tongkat teken tetekenan hati suci papayungan budi rahayu masyarakat jati barang Allahumma niki Muhammad Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah mawon mengagungkan Kanjeng Nabi buktine jenengan maca Quran 6666 ayat tidak ada satupun kata Allah niku ngundang Kanjeng Nabi dengan langsung nama ya Muhammad mboten nonton
Tapi nek ngundang nabi yang lain bisa langsung nama. Contoh, ya Yahya hudil kitab bi quwwati wa atainahul hukma sobiya, langsung nama. Ya Musa innahu anallahul azizul hakim, langsung nama. Siapa maning? Ya Adam muskun anta wa zaujukal jannah wa kullam minha rughdan haitsu tuma wala taqrabu hadhihi sajarah fatakuna minal zulimin. Ya Adam, ya Nuh, ya Musa, ya Yahya. Tidak ada kata ya Muhammad. Betul nonton. Ya Ulin. Apa maning? Paling li Ulin Nuha. Al-Qur'an ada. Artinya orang yang orang-orang yang berakal. Allahumma. Tidak ada kata ya Muhammad. Tidak ada. Yang ada nabi yang lain langsung nama. Allah mboten gamam-gamam, langsung nama. Ya Adam, ya Musa, ya Yahya, ya Nuh, langsung nama. Tapi Allah tidak ada kata satupun ting Quran mengatakan ya Muhammad. Buten-ten. Terus pripun nek Allah ngundang kanjeng Nabi Masulin dengan gelarnya? Ya ayyuhan nabi inna arsalnaka syahidaw wa mubasysyiraw wa nadzira. Gelar. Ya ayyuhar rasul baligh ma unzila ilaika min rabbik. Gelarnya. Tidak ada kata ya Muhammad. Tidak. Tapi gelarnya yang agung yang Allah dahulukan. Inilah Allah mawon mengagungkan kanjeng. Masa kamu enggak? Allah saja ngagungno kanjeng Nabi. Napa kulun jenengan boten. Milo mulutan niki dalam rangka mengagungkan asmane kanjeng Nabi. Solawat datang kanjeng Nabi. Ben mendapatkan syafaat kanjeng Nabi. Mahabbah cinta karo kanjeng. Alhamdulillah. Luar bi. Sing berikutnya adalah kulo blangkonan kelingan sinten Sunan. Napa nggih? Sunan Kalijaga Raden Mas Said. Raden Mas Said Umar Said niku putrane Sunan Muria. Raden Mas Said. Raden Mas Said niku jeng Sunan Kalijaga. Kulo nek nyawang lukisan Sunan Kalijaga kulo niku ndledeng. Kok iso? Piyayine niku Sunan Kalijaga niku nang lukisan niku kulo dasare lukisan. Piyayine bagus banget. Irunge mbangir, rada cilik. Awake mboten patoso gedhe, Terus ngondingin. Ngondingin. Ki lagi cerita yuk, lagi cerita. Kanjeng sinten? Sunan Kalijaga Raden Mas Said niku piyayine rada alit, mboten gedhe niku mboten, rada alit. Bangir irunge, mansung hidungnya, kemudian bagus pasuryane, nyatane niku seorang dalang wayang kulit, niku nyoto karena dakwah media newa wayang. Yo jagat Diwatur, yo jagat Pramudito, ilah dalah. Ya. Sepergudara kan gede dhuwur. Ya Protosino, ya Gajah Sino, ya Jagal Bilowo, ya Pudut Pucuk Iri. Ya. Alure keprimen antarané Sunan Kalijaga dumugi Kanjeng Nabi Muhammad wong Jawa blangkonan ya mulutan alure pimen yo alon-alon ben tambah mantep ben tambah Baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam kagungan putri namanya Sayyidah Fatimah dinikah Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Pernikahan itu punya putra naminipun Sayyidina Hasan wa Sayyidina Asyadil Hasan wa Husaini ilan nabiy qurataini ya shabab al jannataini jadukum
sahibul Qur'ana, sahibul Qur'ana, sahibul Qur'ana. Baleni asyadil hasan wal husaini ila nabiyyi rat'aini ya syabab al jannataini jadukum sahibul Qur'ana, sahibul Qur'ana, sahibul. Sayyidina Husain menurunkan putra namanya Sayyid Ali Zainal Abidin, punya putra namanya Sayyid Muhammad Bakir, punya putra Sayyid Ja'far Sotik, punya putra Sayyid Ali Uraidi, punya putra Sayyid Muhammad An-Naqib, punya putra Sayyid Isa Ar-Rumi, punya putra Ahmad Al-Muhajir, punya putra Sayyid Ubaidillah, punya putra Sayyid Alawi Awal, punya putra Sayyid Muhammad, punya putra Sayyid Alawi, punya putra Sayyid Ali Khalil Qasam, punya putra Sayyid Muhammad Sahib Mirbat, punya putra Sayyid Alawi Amil Faqih, punya putra Sayyid Abdul Malik Al-Muhajir, punya putra Sayyid Abdullah Khan, punya putra Ahmad Jaluluddin Khan, punya putra teng tanah Jawa naminipun Sayyid Jamaluddin Al-Husain Al-Kabir. Jenengan ziarah teng Mojokerto mapane teng Trowulan Troloyo Mojokerto, naminipun Sayyid Jamaluddin Al-Husain Al-Kabir terkenal Syekh Jumadil Kubro. Kagungan putra namanya Sayyid Maulana Malik Ibrahim Asmorokondi terkenal Sunan Gres. Sunan Gresik punya putra namanya Sayyid Ali Rahmati Laraten Rahmat Sunan Ngam. Sunan Ngampel punya dulur namanya Sayyid Ali Murtado. Sayyid Ali Murtado punya putra namanya Sayyid Usman Haji. Sayyid Usman Haji punya putra namanya Sayyid Ja'far Sodik terkenal Sunan Kudus. Paham? Fahim tum? Fahim nah. Oke? Okay. Ya. Yeah. Yeah. Kemudian Sunan Ngampel punya putra namanya Sayyid Makhtum Ibrahim terkenal Sunan Bon. Sunan Bonang punya adik namanya Sayyid Syarifuddin Raden Qasim Sunan Drajat. Sunan Drajat punya murid namanya Jeng Raden Mas Said Sunan Kali. Pun Sunan Kalijaga punya putra Sunan Muria Raden Umar sa Liwarbi. Nah, dadi wong Jawa kenang apa seneng muludan mergane sanate kecekel, sanet keilmuane cetak, san nasab keturunane juga jelas. Sudah sepantasnya kewajiban kula jenengan seneng atas kelahirane Kanjeng luar bi alhamdulillah. Terus hubungannya karo wong Jawa pripun Mas Ulin? Sunan Kalijaga punya murid namanya diantaranya Raden Cokrojoyo, Mbah Cokrojoyo ilmune mudhun. Sunan Geseng niku Mbah Cokrojoyo, Sunan Geseng punya ilmune mudhun kepada Pangeran Benowo, dari Benowo kepada Pangeran Sambulasem, kepada Mbah Jabar Tuban, kepada Mbah Sofyan Tuban, kepada Syekh Abdul Halim Boyolali, kepada Mbah Syekh Abdul Wahid Salatiga, kepada Mbah Khairon Mbah Gareng Purwodadi, kepada Mbah As'ari, kepada Hadratu Syekh Hasyim As'ari, muassis Jamiah Nahdlatul, pendiri, salah satu pendiri wong teng riko ten Mbah Wahab Hasbullah dan sebagainya. Di antaranya sing paling kita kenal adalah Mbah Hasyim As, gelare adalah Hadratus Syekh. Luar bi. Gelar Hadratus Syekh niku pripun? Piyai ingkang gelare Hadratus Syekh syaratnya niku luar biasa. Syarat masyarakat Jati Barang kepengin gelar yang namanya gelar Al-Faqih minimal apal 2000 hadis sahih. Gelar al-alim niku minimal apal seperempat Quran. Gelar al-alamah apal 30 juz luar biasa Quran. Ibune malah ngungkuli wong apal 40 juz. Juz apel, juz melon, juz alpukat, juz jambu, wis pokoke juz patang puluh, Quran 30 juz. Gelar al-alamah syaratnya apal 30 juz Quran. Gelar al-asyih niku syaratnya adalah apal sahih Bukhari Muslim. Tapi gelar yang namanya Hadratus Syekh syaratnya adalah ngelotok apal kutubus sita, yaitu 6 rujukan hadis, induk hadis yang namanya sahih Bukhari Muslim, Sunan Tirmidzi, Sunan Abu Dawud, Sunan Nasai, Sunan Ibnu Majah.
6 di luar kepala Mbah Hasyim Asy'ari. Mbah Hasyim Asy'ari punya putra Mbah Gus Wahid Hasyim, punya putra Mbah Gus Dur, Yai Haji Abdurrahman Wahid, yo seorang umaro pemimpin negara, juga seorang ulama pemimpin umat Kanjeng Nabi. Allahumma alhamdulillah, mulayuh padan donga, wong pisan nendonga ya kon padan donga. Donga saking badal her watu congol magelang. Bismillahirrahmanirrahim. Mangga. Allahumma katra kitri sugih sapi sugih pari. Allahumma katra kitri sugih bebek sugih meri. Allahumma ubet-ubet bisa nyandang bisa ngeliwat. Allahumma ubat-ubat muga-muga diparingi selamat. Apal nopo apal? Apal, yo nek apal. Bismillahirrahmanirrahim. Mangga. Alhamdulillah. Kepriwe kepriwe? Dening malah bubar. Malah ugat-ugat. Alah. Allahumma katra kitri sugi sapi sugi pari. Allahumma katra kitri sugi bebek sugi meri. Leh, apa lagi? Ben cepet pakai nada. Esuk-esuk Pak Miliadi urung gawe kopi ibune, bapake wis njagong bar subuhan, mengamalkan oleh-oleh Kanjeng Nabi sing diwaca ya Latif bar subuh, ya Latif ping satu sanga. Likur berambung maca wirid bar niku metang-metang konang meja urung ana wedang urung ana apa-apa, Pak Meliadi kemudian pada si Iran. Allahumma katra kitri langka wedang langka kopi. Bu Meliadi nyindir, Allahumma katra kitri wong duit belanja urung di Maulaya salli wa sallim daiman ala habibika khairil khalqi kulli huwal habibul ladhi turja syafa'atuhu likulli awli minal aghwali muq ya rabbi bil siapa yang cinta pada nabinya pasti bahagia dalam hidupnya. Allahumma luar bi barokah seneng cinta karo Kanjeng. Semoga-moga barokah dunia mulia dunia akhirat, seneng dunia akhirat bahagia selamat dunia akhirat. Allahumma bi barokatil Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Kepada pembawa acara yang kemarin memimpin doa Mbah Yai nggih. Nun saya ibu, pundi pembawa acara, de, mas, gih, panitia untuk ke, gih, apa dia, pimen, teras mawon, bah, oke, teras gih, langsung gih, ning kulo tulung, jenengan ngamini sing mempeng sing ikhlas, sing mempeng sing al ikhlasu ruhul ibadah, ikhlas adalah ruhnya ibadah, Allahumma. Amin ya Allah, amin ya Allah, amin ya Allah, ya Rabbal. Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli ala sayyidina wa habibina wa karimina wa safina wa duhrina wa maulana Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun
waj'al lil muttaqina imama. Rabbana hab lana min as-solihin, rabbana hab lana min as-solihin, rabbana hab lana min as-solihin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin shalatan tunajjina biha min jamil ahwali wal ahfad, wa taqaddi lil nabiyya min jamil hajat, wa tarfa'na 'indaka 'ala darajat, wa tuballighuna bi as-salam min hayati abadil mamat, innaka 'ala kulli syai'in qadir. Allahumma inna as'aluka salamatan fid dinina, wa afatan fil jasadina, wa barakatan fi rizqina, wa ziyadatan fil almina, wa taubatan qabla al-madina, wa rahmatan inda al-madina, wa maghfiratan ba'da al-madina. Allahumma habin alina fi saqaratil madina, wa najatan minan nar, wa lamayn dil hisab atahiyatul mubarakatuh, salawatul tayyibatul lillah. Assalamualaika ayyuhan nabiyya wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin. Ashadu an la ilaha illallah wa ashadu anna Muhammad Rasulullah. Allahumma salli ala Muhammad, اللهم صل على محمد، اللهم صل على محمد، اللهم صل على محمد، اللهم صل على محمد. يا حي يا قيوم، يا حي يا قيوم، يا حي يا قيوم، يا حي يا قيوم، يا حي يا قيوم. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد. Rabbati kula pangapunten wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sallu ala Nabi Muhammad.